Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Wa yambagi lan sayukza apa yakuna yen to ana iku laka keduwene sira apa wirdun wiritan min zikrillahi ta'ala bayane saking zikir Allah ta'ala tahudduhu kang batesi sira ing wirid biwaktin kelawan waktu au tahsuruhu utawa ngitung sira ing wirid biadadin kelawan wilangan. Wahina idhinan ing dalem nalikane iki tahsuruhu bi'adadin fala ba'sa mongko ora ana bahaya iku maujud bisubhati kelawan gawe tasbih lidabtil adadi krana arahe batesi wilangan. Wa'lam lan ngawarwana sira anna dzikra ing satemene zikir iku ruknut tariqi dadi rukune dalan ngambah dalan wusul maring Allah. Wa miftahut tahqiqi lan kuncine nyatakake wasilahul muridin lan dadi gamane pira-pira murid. Wa mangsyurul wilayati lan den gelare sifat kewalian. Kama kaya dene keterangan kala kang wis ndhawuhake ing ma sapa ba'dul arifina sebagiane pira-pira wong kang ahli makrifat kabeh. Waqat kala lan teman-teman wis dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala fadhkuruni azkurkum. Fadhkuruni mongko padha eling sira kabeh ing ingsun Allah. Azkurkum mongko bakal eling sapa ingsun Allah ing sira kabeh. Wa qala dawuh sapa Allah taala hale maha sapa Allah fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fadhkuru mongko padha zikira sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah qiyaman halih tingkah ngadeg wa qu'udan lan halih tingkah lungguh wa ala junubikum lan halih tingkah ing ngatasé pira-pira lambunge sira kabeh. Wa qala dawuh sapa Allah taala halimahul luhur sapa Allah ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha katsiran dzikran katsira ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin uzkuru padha eling sira kabeh Allah ing Gusti Allah dzikran kelawan eling katsiran kang akeh. Wa qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala ana inda dhanni abdi bi ing dawuh ana inda dhanni abdi bi ana utawi ingsun Allah iku minda dhanni abdi ing dalem sandinge persangkane utawa sangkaane utawa penyanane ing dalem penyanane kawula ingsun bi kelawan ingsun wa ana hale ta ingsun kumahu sartane abdu khina yadhkuruni ing dalem semangsane zikir sapa abdi ing ingsun khina napa hatta teng lafate niku khina wa hatta khina nggih
Soale wonten teng sebagian redaksi niku hatta yadhkuruni. Fa in dzakarani mongko lamun eling sapa abdi ing ingsun fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne abdi ya zakartuhu mongko eling sapa ingsun ing abdi fi nafsi ing dalem zat ingsun. Wa in dzakarani lan lamun eling sapa abdi ing ingsun fi malain ing dalem kalangane utawa gerombolane abdi utawa ing dalem jamaahe abdi zakartuhu mongko eling sapa ingsun ing abdi fi malain ing dalem kalangan khairin kang luwih bagus apa mala minhu tinimbang saking gerombolane utawa kalangane abdi. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulo ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala ana jali suman takaroni ana jali suman ana utahe ingsun ku jali suman kang lelungguh lan kang lungguh reruangan sartane wong zakaroni kang eling sapa wong ing ingsun. Wa qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum ila akhirih. Ala unabbiukum ala eling-eling unabbiukum ana ta ala unabbiukum ana ta ora nyritakake ingsun ing sira kabeh bi khairi a'malikum kelawan luwih bagus-baguse pira-pira ngamal sira kabeh wa azkaha tegese luwih bagus-baguse amal ninda malikikum ing dalem ngarsane pangeran kang ngratoni sira kabeh wa arfa'i halan luweh luhur-luhure ngamal fi darajatikum ing dalem pira-pira derajate sira kabeh wa khairin lan luwih bagus lakum keduwene sira kabeh min infaqiz zahabi tinimbang saking oleh nginfakake emas wal wariki lan pira-pira perak wa min antakulan tinimbang saking yen to ketemu sira kabeh ngaduwaku ing satru sira kabeh fatatribunuli padha mukul sira kabeh ana kohum ing pira-pira gulune ngaduwun waya tribulan padha mukul sapa ngaduwuka ana kokum ing pira-pira gulu sira. Kalu mongko nuli matur sapa sahabat bala inggih dereng nate. Kala mongko dawuh sapa Nabi zikrullahi utawi khairu a'malikum iku zikir maring Allah taala. Wali zikri lan iku tetep kedune zikir samaratun utawi pira-pira buah utawa woh. Wanata ijulan tegese pira-pira wa ya jidu kang nemu ing zikir sapa man wong wadhoba kang langgengake sapa man ngalehi ing atase zikir biwasfil adabi napa bigoyatil adabi biwasfil adabi kelawan sifat-sifat adabe zikir wal huduri lan hudur wa aqalluha utawi luwih kidik-kidike samarot iku ayat jidayan to nemu sapa man fihi ing dalem zikir minal halawati nyatane saking pira-pira manise zikir wal ladzati lan rasa enake zikir nemu ma ing perkara yastahkiru kang amrih milang-milang kang amrih ngremehake sapa man fi janibi ing dalem sandinge man kulama ing saben-saben perkara ya'rifuhu kang weruh sapa man ing ma minal ladzati nyatane saking pira-pira keenaan ad-dunyawiyati kang bangsa dunya wal malahilan pira-pira lelahan wa alaha utai luhur-luhure samarati zikri iku ayafna yen to rusak utawa fana sapa wong
bil mazkuri kelawan zat kang den tutur utawa kang den eling-eling nganit zakiri andos saking wong kang zikir wa amalan andos saking perkara siwahu kang saliyane mazkur wa man qa'ada wa huwa ala taharatin wallahu a'lam. Mangsuli sekedhik malaikatul iksari min qiraati kutubil hadisi wa tafsiri wa min mutalaati kutubil qaumi ammata fa inna dzalika fathun namun wasulukun ta'amun kama qala ba'dul arifin. Dan bagimu lakukanlah untuk memperbanyak membaca beberapa kitab hadis dan beberapa kitab tafsir, dan bacalah kitab-kitabnya ulama tasawuf khusus yang umum, karena sesungguhnya di dalam memperbanyak membaca kitab hadis, kitab tafsir ataupun kitab-kitab ulama tasawuf itu terdapat hal yang bisa membuka hati kita, dan akhirnya hati kita itu mempunyai gerakan yang sempurna untuk mendekat kepada Allah. Jadi lek awake dhewe gelem ngaji hadis, gelem maca kitab hadis, termasuk ilmu nafik soalnya. Jadi ilmu nafik dari awal nika kula wasuli adalah ilmu-ilmu yang di situ bisa menambah pengetahuan kita tentang betapa Allah itu mempunyai dawuh-dawuh, sifat-sifat, dan segala tindakan-tindakan, juga punya nikmat-nikmat yang dikaruniakan kepada kita. Dan kita akan mengetahui betapa kita itu sangat dilarang untuk membahas tentang zatnya Allah. Jadi awake dhewe niku sering kebacut, terutama yang ngomongin tauhid, ngati-ngati. Jadi ngomongnya pangeran ki ngene ra krasa kuwi roh-roh sudah di luar jalur. Sampai tumeka ngento-ngento bareng membak-membakne bagaimana kita menggambarkan panggah berusaha jane Gusti Allah ki piye posisi panggah ngono wae saya pelajari. Niki bahaya, sangat membahayakan, karena jelas melanggar dawuh Kanjeng Nabi, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Jadi kemakrifatan yang di situ justru ngerti lek awake dhewe ora oleh bahas zate Gusti Allah, bukan makrifat dzatillah. Makrifat dzatillah ini benar, makrifat bidzatillah ini betapa kita itu harus makrifat terhadap bagaimana harus terhadap zatullah itu, masalah keilmian itu bagaimana kita menyikapi. Ngeten Mas. Kita itu disuruh menjauh sejauh-jauhnya untuk membicarakan zat-zat Allah. Awake dhewe iki setelah iman kepada Allah, tugasnya namung napa? Semeleh sami'na wa ata'na. Ngoten tok. Wis gak boleh lebih dari itu. Karena itu membahayakan tauhid kita. Jangan-jangan kita akan menjadi orang-orang yang mujassimah. Sehingga ketika kita mengatakan mujassim, kita menjadi golongan mujassimah, orang-orang yang menjisimkan Allah, maka kita akan menjadi orang-orang yang lupa bahwasanya Allah itu mempunyai sifat mukhalafatul lil hawadis. Jadi ini kisahnya mari.
Jadi ilmu nafi itu adalah ilmu-ilmu yang di area-area ini tadi. Bukan orang-orang yang mempelajari, walaupun ini juga termasuk ilmu nafi. Bukan orang-orang yang sekolah nih PGA atau SPG atau kuliah nang tarbiyah terus akhirnya iso dadi guru. Niki urung karuan. Kecuali guru dan wau panjen guru nang babagan niki. Jadi ilmu nafik yang tidak boleh mbah. Anu loh maksudnya. Kecuali kalau guru dibabakan aqwalullah wa sifatullah wa afnalullah. Nanti mengekornya juga ada pasti. Ilmu nafik itu pasti ilmu sing nang kono iso marai wong malih pareng nang pangeran niku lho hasilnya nawangan. Jadi walaupun itu juga termasuk salah satu bagian, salah satu sub dari ilmu nafik. Tapi yang ilmu nafik yang di sini, yang dibicarakan di sini adalah pokok dari ilmu nafik, ilmu yang bermanfaat. Karena ini adalah yang jelas, yang jelas-jelas kita itu akhirnya duwe lek wis ngerti ngene iki, akhirnya duwe adab ning Gusti Allah. Ki nata-tata kramane awake dhewe ning pangeran niku lho terutama sing nyamari. Sehingga ketika kita itu beradab di hadapan Allah, kita sudah mulai bisa merasakan iso manut tunduk nang perintah Gusti Allah. Maka disitulah akhirnya perkara-perkara liyane itu akan mengekor, melu manut. Asalkan benar pemahamannya. Salajengipun ilmu nafik yang selanjutnya, walaupun kita mempelajari ilmu-ilmu yang di atas itu, pun juga kita tidak harus lepas dari memperbanyak bacaan, yaitu termasuk buku-buku hadis, kitab-kitab hadis, dan beberapa tafsir. Karena kenapa kita kok di sini dikatakan tafsir kalau kita mempelajari? Agar kita tidak keliru di dalam memahami Al-Quran. Karena kalau kita membaca terjemah, ini cik nyamari. Terjemah itu sangat membatasi makna atau maksud dari lafaz-lafaz yang ada di kalimah-kalimah yang ada di Al-Quran. Jadi ampun bangga-bangga dalil karo terjemahe Al-Quran. Jangan-jangan kadung didualil ning ngono, didelok asbabun nuzule ora pas, ora cocok, ngoten. Walaupun endingnya lafaz Al-Quran itu juga nyerempet-nyerempet pada kasus yang kita bicarakan, ngoten. Aja demen-demen gampang dalil kayak Al-Quran. Bukannya kita itu tidak mau dengan Al-Quran, bukan, justru dalam rangka kita itu menganggap bahwasanya kita itu sangat tidak mengetahui apa-apa yang terkandung di dalam Al-Quran sesungguhnya. Nah, pripun carane berarti ya lek sir dalil kayak Al-Quran, pelajari dulu tafsirnya. Sehingga ketika kita malah mempelajari tafsirnya, kita akan tahu bagaimana dan apa yang dimaksud dari ayat-ayat yang kita baca. Contohnya yadullahi fawqa aydihim, yadun bermakna kekuasaannya Allah. Karena tangan itu kan juga dijadikan pemisalan sebuah kekuasaan. Jadi iso ngawe, iso perintah, iso anu niku. Salajengipun dan ilmu-ilmu tasawuf niku napa? Ilmu adab. Kalau kita cenderung hanya mempelajari ilmu fikih, maka kita taunya halal haram, pokok halal los, pokok haram ora. Padahal di balik itu semua Allah itu juga punya sesuatu hal yang
diremeni oleh Gusti Allah. Allah itu punya sesuatu hal yang disukai. Contohnya apa? Selain wajib yaitu sunnah. Dan Allah punya hal yang dibenci selain haram yaitu makruh. Makruh niku mau lho wis digedeng Gusti Allah. Jadi halal haram niku dalam kaitan fikih, tapi dalam kaitan tasawuf makruh itu padha karo haram. Rokok. Nah, sunnah niku padha karo wajib. Mergo loro-lorone siji mahmudun, siji mazmumun, siji dibenci, siji disenengi. Niku lha ampun ngoten. Lah rokok niku hukume napa to? Rokok ora jelas. Mubah. Lah nggih. Rokok niku hukume napa lek haram di dalile. Lah kan mboten enten ya. Enak metu kebule. Itu paling dalile ya mikir karena mengandung penyakit mengganggu orang lain. Lelek rokok dhewe niku. Lah ngerokok niku dinggih, lek ngerokok diniati ben melek ben iso mikir. Lah niki. Walaupun kita tidak menampik kemungkinan rokok itu juga bukan perkara sunnah ataupun perkara wajib. Jadi ketika kita mau belajar seperti itu, maka kita itu akan cepat terbuka hati kita untuk segera sadar betapa ada di situ ternyata terdapat jalan di mana kita itu bagaimana mengetahui apa-apa yang disukai oleh Allah dan apa-apa yang dibenci oleh Allah atau tidak disukai, sehingga kita itu akan berusaha terus mendekat pada jalan-jalan tersebut. Seperti halnya yang tidak boleh para orang-orang yang ahli ma'rifat, ahli ma'rifat tentang Allah. Walakin yang bagi laka antah tariza amma yastamilu min rasailihim ila akhirih. Maksudnya ingatan. Tapi kita juga harus hati-hati dan sangat menjaga dari kitab-kitab risalah yang membicarakan perkara-perkara tentang tauhid yang di situ didetail-detailkan. Lah awake dhewe kurang modal, aja sok ngaji tauhid sing nang kono sampai tumeka jelimet. Nyamari niki. Badal iman ya wis. Napa? Badal iman akal diseleh. Lah wis iman ya wis seleh akal aja terlalu kabeh diento-ento digambar-gambar. Dadi wa hadhil asya tujadu fi aktsari mu'allifat Syekh Muhammad bin Al-Arabi fi syai'in min rasailil Imam Ghazali al-Mi'raj wal Matmun fi bi. Kitab-kitab ini banyak sekali. Loh, apakah mereka salah? Apakah mereka tulisan-tulisan itu salah? Tidak. Ditarik sik awake dhewe iki kuat ora bahas kuwi, ngoten lho. Kalau kita merasa tidak kuat membahas itu, jangan dibahas. Lek wis di modal monggol. Nah, kitabe contohnya kaya dene contohnya kitabe Muhammad Ibnu Arabi ingkang bentuke enten foto khat makiyah. Terus lek kitabe Mbah Ghazali Al-Mi'raj, Al-Matnuni bi niku kitab niku hanya orang-orang tertentu yang bisa membahas. Lek sekali Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin, kados kitab-kitab Mbah Ghazali Bidayah niku mboten napa. Karena Mbah Ghazali itu juga punya ilmu filsafat yang tentang hal-hal seperti itu lek ra kuat nyamari ngoten.
ngati-ngati, ngaji yo ngaji tapi ojo bangga ngaji tauhid kejelimatan. Lek selagi awake dhewe ora duwe guru utawa ora duwe modal jelimet, kecuali bagi orang-orang yang memang di situ paham sekali tentang kalimat-kalimat jelimet ngoten niku wae. Dadi bentuknya kaya kitab Ibnu Arabi kali Imam Mbah Ghazali sing kados Al-Mi'raj kali Al-Matnunubi. Nah, dipun dawuhaken kalian Asy-Syaikh Ruzuq fi Ta'sisil Qawaid, di dalam kitab Ta'sisil Qawaid niki Syekh Ruzuq niki sangat napa nggih? Sangat membuat rambu-rambu tentang menakut-nakuti orang-orang yang mempelajari beberapa kitab. Tapi di situ dia itu berusaha belajar sendiri. Orang duwe maroje. Jadi nerjemahne kitab-kitabe wong-wong sing rada jelimet-jelimet ngoten niku ngaji dhewe. Bar ngono ya dipikir gawe akale dhewe tanpa didasari dengan didukung karo ilmu-ilmu liyane. Lah wong sing ngarang kitab-kitab niku ya wong-wong sing gendeng karo pangeran kabeh. Makanya ketika nulis niku ya tulisannya ya seolah-olah melambung tinggi ngoten. Lah iki bahasane ora nutut. Ngoten. Makanya didedeni karo Syekh Ruzuq. Hati-hati ngaji ya ngaji. Ojo bangga-bangga banget ngaji ilmu tauhid sing jelimet. Lek awake dhewe ora duwe guru, ora duwe kanca sing nang kono tinggi sebagai tinggi sharing nggih napa nggih tinggi musyawarah gek yo kudu kanca-kanca sing mumpuni. Walam yadhkur fi jumlatiha muallifat Syekh Abdul Karim Al-Kailani li'annahum ta'khirun. Tengriki Syekh Ruzuq niki juga tidak menyebutkan di dalam beberapa kitab ataupun karangan-karangan yang termasuk ulama mutaakhirin. Intine yang bagi al-ihtiras kanha itharon disalamah. Karena ampre selamat wis jogonen. Ojo sampai ngaji sing jelimet-jelimet. Lek sing termasuk muallifat niki Syekh Abdul Karim Al-Kailani niki termasuk mutaakhir, ulama mutaakhir. Lek sing mutaqaddim niku Ibnu Arabi kalih Imam Ghazali. Lek mutaakhir niki kados Syekh Abdul Karim Al-Kailani. Terus salajengipun ketika ada orang yang berkomentar pripun fa in qala qailun naba salayya fi mutalaati hadhil kutub, aku ora bahaya ngaji kitab-kitab iki ora bahaya. Li anni akhudhu ma afhumuhu wa usallimu lima la afhamuhu liqaili. Aku ki sing tak kena tak paham ya tak paham, sing ora kena tak paham ya tak pasrahane ora bakal tak paham. Lek enek wong muni ngono kuwi piye? Nekat ngomong ngoten niku. Qad ansafta wa nahnu innama nakhsha 'alaika mimma tafhamuhu an tafhumahu ala ghairi wajhihi fatadilla an sawa'is sabil. Lho, sampeyan aja sembrono. Kitab-kitabe wong-wong ngeten niki mengandung daya tarik yang luar biasa. Kula panjenengan sakjane aku kok ora paham ya ora tak paham. Aku arep nyinaoni sing tak kena tak paham tok kitab-kitabe sing bangsa jelimet-jelimet ngene. Wo ketika enten wong muni ngoten niku wae dikomentari kalih Habib Abdullah Alawi Al-Haddad. Aja sembrono. Ngaji kitab ngono kuwi masamu padha karo awake dhewe wong-wong sing nang kono akhire kena nun sawo apa gendam apa pelet apa terbawa sendiri dengan arus dawuh-dawuh ulama sing nang jero kuwi. Nyamarine niku lho. Dadi wa nahnu inna manakhsha 'alaika mimma tafhamuhu. Aku ki kuwatir. Pedilan seliramu kuwi memahami panggara paham-paham terus awakmu nekat. Karena tertarik dengan uraian-uraian kata-katanya.
Kama qala dzalika li aqwamin aqifu ala mutalaati hadhil kutub fasaru fi zindik wa ilhadik. Seperti halnya kaum-kaum ataupun orang-orang yang nekat mempelajari kitab-kitab tersebut, akhirnya mereka menjadi kafir zindik. Kafir zindik itu kan apa? Orang ngerti halal haram, ngaji tauhid kenamanan, akhirnya mereka sama sekali tidak kudune ngaji halal haram dhisik, ora ngerti. Lah ora nek gurune kan awake dhewe renek rambu-rambune, lek renek rambu-rambune berarti renek sing ngelikne, lek renek sing ngelikne awake dhewe tumibane kafir zindik ki ora krasa. Dadi wong mutasawwifin, wong tasawuf tanpa fikih niku dadine kafir zindik. Jenengan ngaji tasawuf tok tanpa ngaji fikih. Dadine kafir zindik mergo napa? Wong-wong kafir zindik niku ora krasa lek awake sakjane rumangsane wis parek nang Gusti Allah, padahal bolak-balik nglakoni perkara-perkara sing haram, sing nang kono ora ngerti gara-gara memang ra duwe ilmune. Dadi kaya wong yes dhewe. Wis kaya wong wis parek nang pangeran, karo pangeran garek sak senti lho marang ngakune. Tapi ternyata dia tidak terasa yang dia sing dikrasani niki termasuk pemahaman-pemahaman yang salah. Ngoten lho sing dikuwatiri niku. Sampai manunggaling kawula Gusti salat ra tau. Poso ra tau. Nah niki ngono jerene aku wis manunggal. Penting eling biar. Nek lek madang kok Bangkah, madang. Ngoten lho. Lek madang Bangkah nggo zahir. Ngoten. Wa qalu bil hululi wal ittihad. Jadi di samping jadi kafir zindik akhirnya menjadi orang-orang yang menyeleweng. Lah ngono kuwi kathik ora krasa. Wa qalu bil hululi wal ittihad. Aku ki pancen wis lepas teko keduniaan. Aku ki wis manunggal karo pangeran. Sampai tumekane omong ngoten niku wae. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang demikian ini sungguh tidak ada perkara yang bisa menghindarkan untuk berbuat maksiat tanpa pertolongan Allah, dan tidak ada kekuatan untuk beribadah kecuali atas pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Salah jengipun wayang bagi ayakuna wirdun min dzikrillah ta'ala takhudduhu biwaqtin antas au tahsuruhu bi'adadin wa hina idzin fala ba'sa bisubhati lidabdil adadi. Maka seyuknyanya engkau punya wiritan berupa zikir, berupa zikrullah. Zikrullah niku